Mainfo, poh idalane ya jan ses, pemandangan ya jan jos tenan. Poh jan pokoke jan kene iki jan jas. Sampeyan ngerti apa ora daerah kene iki? Lek sing wis ngerti ya semeneng wae. Cukup mitet jempole. Lah kene iki Polsek ya. Polsek lah kene iki wilayahe masuk Desa Selopuro, Kecamatan Selopuro, Kabupaten Blitar. Kene iki dalan nasional, mulane ya jan ses tenan. Wah lek wis lah kene iki etane kae lho, etane pom bensin Selopuro. Lek kan enek dundunan to iki. Dundunan iki sing kidul dalan kok kaya enek jembatan Belanda, jembatan Belanda. Iki ketoke kok jembatan rel apa piye iki sing ngerti iki sampean komen. Lah iki rel iki kok ngendi terus arep neng ndi sampean komen sing ngerti. Soale kan etane utawa kulone kan bekas-bekas rel kan ya ora enek ngono lho. Lah bar unggah-unggahan iki kene iki masuk desa Ploso ngono ya, Ploso Selopuro Kabupaten Blitar. Lah kantor desane ya lor dalan iki ngono lho. Ya wis ngono ae, matur suwun sampean kabeh ndelok videoku sampe entek mak ya. Wis ngono ae.